kamaraken dateng saketan adi-adi kloro. Awit salaminipun pamulangan kro niku mboten sami teken mugi nampi piwucaling guru. Wah. Gewan. Sekadawali niki Bapak Durna ajeng anake ujian utawa PAS gitu kan. Monggo kula ya ora tau sinau. Ora tau gladen. Mosok bolos barang kula. Mesti biji kula mangke elek terus boten lulus. Pripun, Man? Dursa sana menengon disik ya ngir anggir Kuropati niki ingkang wigatos mangke kula saged lulus pendhataran to ngir nggih niku ancas kula kula sampun kadi kewirangan nggih kula pun tanggap ngir kakang Durna madeg paguron wonten sekolah meniku mapan wonten negari Ngastina tegesipun menika wonge Kurawa pun Bunto, ampun kok atas. Kula sampun ngreka daya lan budidaya kok. Budidaya kados pundi? Nggih, Ger. Malah kula sampun manggi Kakang Durna ingkang saraosipun Kakang Durna supados ngeboti dhateng Kurawa lan Kakang Durna kula jejantret mawi kekucah Brana Picis. Istilahé kula sogok ngaten. Pamriyé supados Kakang Durna menika miyur penggalipun lajeng tetep milani ngeboti kali Kurawa dur malih menawi Kakang Durna menika mboten adil yen nggenipun mulang menika ban sindhe ban silatan malah piyambakipun dipun cutat diusir mawon saking negari Ngastina. Wah. Wawan hari suman niku jan wasisra nek bab nyogok-nyogok niku. Kula wis seneng nek bab nyogok-nyogok ngaten menika, Man. Monggo kula niki jane dawa kasinau tenan wis ta dursasana. Kuwi menengo wae. Butuhe Kurawa iso mimpang jurite iki ngono. Wah, Jan, yo licik tenan iki. Nggih, Bun, derek mawon kula. Iki wamanari yo. Saniki lajeng pregiripun kados pundipun, Ger? Saniki Kurawa supados budhal wonten saka 5 kanthi sikep gegamane ngayuda. Surtayu utawa Kartamarma nembang ngoteng karo Budhaling Wadya. Nggih, ngestakaken dawuh. Sawe ko resang pati hanata prajurit baris nyawijiku malang halang ing tekad pindo alu yuping parutawar kelaman kuntur ketuk pusaweko kapiar sorona thank you.
Hendra ingkang Puspita Rum kasiliring Samirana mere Sekar dong ko ngas gandanyo Kupuntar Sena Permati Angger Kurupati Dursasana lan kabeh wae ora tak beda-bedake Kurawa lan Pandhawa. Manjen sira kabeh tak timbali supaya swanana ing ngarsaning pun bapa, mapan iki pancen ana rembug wigati ingkang kudu tandharke marang jeneng kita kabeh. Nggih, lajeng cumadung dhawuh Rama Penemban Durna bapakku. Durna guru kono dhawuh apa? Nggih. Wonten dawuh menapa Penemban? Nggih. Tetandhingan iki mengko ana pernatane. Yaiku sepisan. Madadaran iki dudu papan memungsuhan sejati nanging iki mung mligi kanggo dadar spira undhone nggone padha guru lan sinau. Kaping loro liyane murid sekolah 5 ora pinteran kadigdayan lan ulah gegaman. Kena gawe lara nang ora kena gawe pati. Iki mau papat. 5 aduh karosan mung kudu ijen padha ijen ora kena kroyan kabeh kudu jujur ora kena goro iki 6 7 nggone tetandingan yen sing siji wis rumangsa kalah ora lek kena dipleter ya 8 kawan sing digunakake ora kena dicampuri wisa sing kaping 9 sadurunge padha tanding iki mengko ora ana sing oleh mendem ora kena mendem ora kena ngombe minuman keras terus ana kowe kowe ana masih kowe cepak-cepak iki mengko pokoke ora kena ngombe lho ya ngerti wah lah tiwas kula cepak oplosan e jebul ora oleh wah wis jan nah wis ora oleh ora oleh anak-anakku Kurawa lan Pandhawa yang sekiranya wis padha cetha ngene padha nampa dawuhku iki mengko tumuli enggal padha tindakno. Mambeksang para marta. Tuh pandita kang wos limpat. Pohong. Paramo witing sanyata. Inggih kados sampun nerwaca dawuh timbalanipun. Bye.
ditututi lamun katututan. Lamun mangsa prawero tektoyo, prawero tektoyo. Oh, oh, oh. Lawa meru mapi rawa. Kami mengucapkan banyak sekali terima kasih untuk Bapak Lurah Karangsari. Terima kasih juga untuk Bapak Kapolsek Karangsari. Terima kasih untuk Bapak dan Ramil Karangsari, Bapak-bapak Satgas COVID-19, kepada Indosiar dan pastinya kepada Tolak Lino Sido Muncul. Biar hasil kerja maksimal, kerjaan harus diberesin setiap hari. Dan juga lelah, perlu diberesin setiap hari. Minum Tolak Lino sebelum tidur, dari 100% bahan herbal. Thank you.
dedeg mendo rengko ayu niken sayuda wong sing bejo kemayangan iki jur ora kaya Basudewa iki sayuda non inggih krana menapa Raden sing cetha awake dhewe isih tetep lestari gone tansah sesambungan katresnan antarane Basudewa lan Niken Sayuda mongko maune sejatine aku wis mupus kabeh yo amarga wae katresnan lan saka pakartine awake dhewe kang rina kelawan wengi ora kendhap mung tansah andon asmara usana nalika semono kowe banjur mbobot Sayuda lan murih aja nganti kawanguran uga supaya Kanjeng Rama Prabu Kuntiboja ora nyumurupi mergo yen nganti lakon iki kadenangan dening Rama Prabu Kuntiboja mendah kaya ngopo dukane dene anak ratu nanging malah laku sesideman kaya mangkene kelawan abdi dalem Mataya lan waranggana kraton Mandura mula kowe banjur tak singitake nganti bayi lair saka guwa garbamu mijil kakung satemah aku banjur bingung aku kudu kepiye nanging sawuse mangkono banjur aku antuk pepadang bayi lanang hasil saka hubungane awake dhewe banjur tak titipke lan diupakara digulawentah dening paman Patih Saragupita. Lan bayi anakku sing patutan karo Sayuda banjur dijenengi Praguta. Dadi saiki wis plong rasaku Sayuda. Kaya lumaku wanci panglong kepapak obor sewu tegese. Lelakone awake dhewe ora kawanguran lan ora gawe kucemeng asma Rama Prabu. Kang mangkono Basudewa lan Sayuda isih tetep bisa lestari nggone tansah sesambungan lan bangun katresnan nyatane wae sing tak rasake aku pancen tresno tenan kelawan sliramu Sayuda tumrap aku ora ana wong ayu kejaba yo mung Niken Sayuda sing tak rasake aku ora bisa pisah kelawan sliramu, wong ayu. Raden, nadyan kula inggih tresno sanget kalian paduka, Raden. Iya, wong ayu. Mula ra jeneng mo kalian saiki, awake dhewe mung tansah andon asmara. Kekosok kang sari-sari, awan kelawan bengi, ora nate kendhat. Iya apa ora? Waton pengen mesti menyang nganti aku jane kewalahan nandangi polahmu wah Sayuda Sayuda hayo kok kaya ngono to
awakku nganti pegel-pegel nganti linu-linu kaya ngene. Mula saben-saben aku kudu sedia obat tolak linu. Ben ngopo, ben awake seger, ben peredaran darahku lancar, dadi aku bisa ngladeni marang sliramu Sayuda. Nanging sing tak suwun aja kaya sing wingi. Aja nganti sliramu meteng meneh Sayuda. Pokoke mbuh piye carane mergo yen nganti lelakon iki kapindho wah bakal nglandang carang. Bakal mesti ora karu-karuan. Mula aja nganti. Aja nganti kedadean yo Sayuda. Kok bareng rembuk iki sliramu banjur bebondeti astanipun kakang karo kembang-kembang iki kenopo Sayuda? Raden, kula aturi mas paosaken dhateng ingkang abdipun Sayuda. Raden, awakmu kenopo? Kurang turu, masuk angin. Loro apa piye? Mulane aja mbledhek to Sayuda. Mboten. Awak kula menika marlupa sanget. Lan kula aturi mriksani dhateng badan kula menika. Wonten ewah-ewahan menapa mboten. Sakmenika anggen kula mlampah ngarah-arah. Kulo aturi mreksani dodho kulo menika inggih sampun menjuluk katus mekaten Raden. Iya, nek dadamu le gedhe wis kawit biyen, mulane aku seneng ngono Sayuda. Boten bab menika. Nanging kulo sampun uda kawis tigang candra menika. Sampun boten pikantuk malih. Ora oleh piye? Ora dapet ngono apa piye? Inggih. Sampun boten garap sali malih Raden. Aja sembrono kowe. Mengko gegek. Mengko gegek malah kowe meteng meneh. Kowe meteng meneh Sayuda. Kasinggihan. Malah kandutan kula sampun tigang candra. Aduh mati aku. Come on.
Sayudo, iki lagi wae dirembuk. Lelakon iki aja nganti kapindo meneh. Lah kok iki nemai meneh iki kepiye? Sliramu malah bobot meneh. Aduh. Mau-maune kepiye to iki? Apa yo aku ketrucut ngono apa piye? Wah. Dadi peteng jagatku. Alah wong ayu. Lungguh kang prayoga. Tak jarwani wong ayu. Kon kok nganti kaya ngene. Kabeh iki mau ya mergo kegawa rasa seneng satemah lali. Lan kabeh ya mergo saka aboting rasa tresna. Ing lair seneng nanging ing batine nangis. Krana nyatane kowe saiki malah bobot kaya ngene, nanggung wijiku meneh. Sayudo, banjur iki bakale kepiye Sayudo? Raden, badhe ageng katresnan paduka dhateng kula nanging kanyatan inggih namung kula ingkang nyandang lelampahan kados mekaten menika. Labet sayuda kedah nampi wong lekas kula. Awrat kados menapa kedah kula lampahi Raden. Lahiripun anak kula ingkang sepisan. Nyatanipun nalika semanten inggih kedah pisah kalian kula. Monggo sak menika kula nggembol wiji paduka ingkang kaping kalih benjang menawi weruh padang wawa lajeng kedah kepisah malih kalian kula. Raden, dosa kula badhe kula gendong badhe kula indit. Kula dados ibu ingkang nesta dene mboten nate kula wentah anakipun Raden. Upamiyo kula sanes derajate ngaceplek sadyaning ati tansah ngimpi dados garwa prameswari nanging cetha yen to pangimpen kula menika kinggilen bebasan ketapang ngrangsang gunung cebol nganggayo hawiyat wuto ngetong lintang Raden jagat dewa bathara upamata pranataning kraton golehake lan Rama Prabu ya maringake. Mestine wae kowe wis tak pundhut dadi garwa nanging nyatane aku kebondo dening derajat kelungguhan. Engkang aku dhewe ya ora bisa piye-piye mulo. Nalika semono kowe bobot lan nganti bayi lahir kudu tak delikke. Lah kok iki malah kowe meteng meneh. Ki aku kudu kepiye? Tanging kepiye wae iki ya saka lekasku. Dadi aku ya kudu tanggung jawab. Nanging Raden, benjang yen putra paduka menika mijil malih saking kandhutan kula, menapa badhe dipun bical malih Raden? Leng-leng indriya mangu-mangung ko. Kanduan rimbang lerleno tenan dang yen tan tulus so mangku tiahutomo jagat dewa bathara.
telakon kok kaya mangkene. Adikku, Di, Yayi Arya Prabu, nyaketo mrene Yayi. Wonten dawuh Kakang Mas. Yayi, kowe tak kandhani. Nanging iki wadi ya Yayi. Inggih. Kula sampun mangertos. Kula sampun mangertos bilih emban sayuda sak menika nggerbini malih. Inggih mekaten Kakang Mas. Loh. Kok kowe malah wis ngerti kepiye? Inggih. Krono badanipun emban sayudo menika sampun ketinggal benten. Wah, kowe iki meneng-meneng ya jebul ngatekke karo sayudo. Ya bener, mangkono Yayi. Iki sing dadekake kuwur bawur ilang karekatku ruwet gegantaning pun Kakang. Aku kudu kepiye iki Yayi? Duh Kang Mas, perkawis menika kedah sesideman. Leripun sampun ngantos kewiyak ing akathah. Krana sepisan paduka Kakang Mas menika calon ratu. Kaping kalih ngreksa kawibawan kejawi kawibawanipun Rama Prabu Kuntiboja. Ugi kawibawanipun negari Mandura. Saha kawibawanipun paduka Kakang Mas piyambak. Pramila titi mongso menika prayogi paduka Kakang Mas nuwun sewu kedah mboten caket malih kalian sayuda. Wah, ora cecaketan piye, atiku njur piye nek kaya ngono. Aku kudu nempuh sing kaya ngono kuwi mau banjur bayi sing wis dikandhut dening sayuda iki bakale piye. Aduh Kakang Mas, yen babakan menika kula mboten saged matur. Wah. Bareng saiki kok yo angele. Mongko biyen ki nalika nindakke kaya ora mikir apa-apa aku. Anane mung seneng karang yo penak. Ora nyono saiki malah dadi ruwet kaya ngene. Peteng kaya mangkene. Wis Yayi, saiki ngene wae. Tunggunen. Sayudha iki tunggunen nanging aja nganti pisan-pisan ngetok ana ing kraton Mandura. Nun inggih. Lajeng Kakang Mas badhe tindak pundi? Aku tak golek banyu bening. Kanggo madangke kahananku iki. Tunggunen sayudha ya Yayi, nggih ngestokaken dawuh ya Yayi. Sayudha. Sawetara kowe tak titipke marang adikku Yayi Arya Prabu. Pon Kakang ngarep golek pepadang dhisik ya sayuda. Nun inggih Raden. Sembah kula umiring jengkar paduka. Mugi Gusti tansah njangkung lan mugi nglebda ing karya Raden. Thank you.
Sayudo, Sayudo. Ora maido yen to kakang Mas Basudewa banget nggone keseng Semarang sira. Nanging tumrap lelakon iki kabeh luput. Mergo mung nuruti derenging karsa. Kakang Mas nuruti seneng lan kowe ya ora bisa nduwa. Dadine sesambunganmu iki malah tansah ngrembaka kaya ngene iki dadine. Kaya wong sesideman. Raden, Raden. Gesang kula mboten gadah kekiyatan. Kula namung batang walang balung peking. Kula namung pasrah kenter manut ilining toyo. Mongko padharan kula saya ageng kados mekaten. Dateng pundi malih puruking gesang kula Raden? Wis. Aku mung sadherma ngestokake dawuhe Kakang Mas Ayu. Kowe saiki sawetara ana ing pangreksaku Sayudo. Manjenging ngalas Banjar Patoman iki mergo nalika lakon sayembara Kunti pilih biyen aku ya mupu sayembara nanging aku mung dienjepi Patih ning Banjar bareng aku weruh abdine Dewi Kunti sing jeneng Emban Sayuda. Wah, jebul ayune kliwat ukur persasat mantasaning Widodari. Nek mung Dewi Kunti wae sih kalah ayu karo Mban Sayuda. Bawaane teji, dhuwur, kuning tur nemu giring. Mongko awake wewek tur semok ayu tenan. Mulaku bakal mbuti daya supaya bisa nyidro Mban Sayuda. Nuli bakal tak boyong ana ing negaraku. Noni nggih. Lajeng keparengipun Kanjeng Dewaji. Teh, mula aku manjing alas Banjar Patoman iki, kabar sing tak tompo manut ature wadya panging sepan putra Mandura ya kuwi Raden Basudewa. Adaane sok pasang pagrogolan bebedhak kewan ning alas iki. Nanging mesti bakal nganti karo abdine ya kuwi Mban Sayuda. Mula kowe saiki supaya ngiri godha Raden Basudewa dimeni iso pisah kelawan Mban Sayuda
tumuli mangko sayuda tak colowe tak boyonge ning negaraku parang rejeng. Oh nggih ngestoaken kawuh yo rasa kesuwen kakek budhalo ngiri kodhok pasute wong nggih ngestoaken kawuh sinuwun.